A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mufassiru rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Halaman 9, halaman sanga ya. Wa id qultum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Wa id qultum ya Musa lan ing semangsa-mangsane ngucap sira kabeh. Wa id qultum lan semangsa-mangsane ngucap sira kabeh ya Musa he Musa Nabi Musa. Lan nasbiru ala ta'amin iki ngucape ketikane posisinya ada di habis lembati ya. Lembati pada ngucap kaumnya Nabi Musa. Wa id qultum lan semangsane ngucap sira kabeh ya Musa Nabi Musa lan nasbiru ora bakal sabar kita, tidak sabar umatnya Nabi Musa la ta'amin ing atase pepanganan ainau ini tegese siji warna minhu saking ta'am. Jadi umatnya Nabi Musa ini dikasih satu makanan aja nggak ini bosen. Ainaun min wahidin tegese kang siji wa huwa lan utawi ta'am wahid itu al mannu iku mannu wa salwa lan salwa mannu dan salwa yang kemarin kita bahas. Mannu dan salwa itu mutarjiban dari madu ama burung puyuh seperti gitu. Fad'ulana rabbaka mangka ngedoakan sira mangka ngejalu ka sira Musa lana kedua kita rabbaka ing pangerane sira yukhrij mangka bakal metu mangka bakal ngetokaken pangeran ya Rob maka bakal ngetokan Rabbaka lana kedua kita syai'an ing suwiji-wiji. Coba minta kata umat Nabi Musa, bosan saya pada satu macam doang warna ini aja, makannya yang ini aja, ketemu ini lagi. Fad'ulana maka coba minta wahai Musa untuk saya nih agar Allah mengeluarkan satu lain makanan selain manna wasalwa. Mimma tumbitu bayane mimma saking barang tumbitu kang cukul iya ma al ardu apa bumi min bayane lil bayan mim artinya minnya lil bayan karena lafad min itu adalah nuduhaken lil bayan. Bakliha saking sayuran wakisaiha
wa kisaiha lan timun ar wa fumiha lan gandum hintot ya tegese gandum ar wa dasialan kacang ar wa basaliha lan bawang ar qala mangka ngucap lahum maring Bani Israil sapa Musa Nabi Musa atas tabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair atas tabdiluna anata ngajaluk ganti sira kabeh atas tabdiluna anata ngajaluk ganti sira kabeh alladzi ing perkara huwa kang utawi alladzi adna iku luwisor ahasu tegese luwisor billadzi kelawan perkara huwa kang utawi ya alladzi khairun iku luwi bagus asrapun tegese luwi mulya ay atakhudunahu tegese yentah ngalap sira kabehu ing alladzi perkara badalahu hale dadekaken ganti iya alladzi ing perkara hu ing perkara alladzi adna ngegantina huwa alladzi khair wal hamjatu lan utawi hamjah lil ingkari kunudakan hamjal inkar mana ingkar hamjane nata fa abau mangka tegese ma abau mangka menolak ya Bani Israel ala yarji'u ingin tabalik ya Bani Israel fada Allahu mangka ngedoa sapa Nabi Musa Allah Gusti Allah Ta'ala faqala mangka ngucap sapa Allah Ta'ala ihbitu munduna sira kabeh inzilu tegese munduna sira kabeh misran ing siji kota minal amsari saking pira-pira kota fa innalakum mangkasuna iku tetep kedua sira kabeh fihi ing dalam kota masaaltum ana barang saaltum kang ngejaluk sira kabeh minan nabati bayane jaluk sira kabeh minan nabati saking pira-pira cecukulan waduriba taiju ilat lan den tetepaken den dadekaken alai mengatasi Bani Israil adillatu apa adillah hina aidillu tegese rasa hina wal hawanu lan tegese rasa hina wal maskana tulan ngerasa kesiksa ai asarul fakri tegese merasa bekase fakir minasukuni saking bayane menang wal hiji lan rasa hina faya mangka utai maskana lazimatun iku tetep lawan kedua Bani Israil wa ingkanu lan senajan ana ya Bani Israil ku agnia iku pada sugi kabeh luzumad dirhami kaya tetap pira dirham al madrubi kang den cetak lisikatihi karena bekas cetakanane dirham wabaulan pada nolak ya Bani Israil raja tegese balik wa baulan pada balik raja tegese balik ya Bani Israil bighadabi minallah kelawan bendu minallah saking Allah dalika utai mengkona darbu tegese nyetak miskin wal ghadabi lan bendu ning Allah bi annahum iku kelawan sebab setuhune bi annam kelawan sebab setuhune rajau bi annam kana setuhune Bani Israil ay sababi annahum tegese kelawan sebab setuhune Bani Israil ke kanu ya ane Bani Israil yakfuruna pada kafir Bani Israil bi ayatillah kelawan ayat Gusti Allah wa yaqtuluna pada mateni ya Bani Israil nabi na ing pira-pira nabi ne Allah ka Zakaria ka Nabi Zakaria wa Yahya Nabi Yahya bi ghairil haqi tanpa alasan tanpa hak ayat dulman taga secara dulman nganiaya mateni adzalika utai mengkono kufur bima keku sebab entah pada durhaka ia Bani Israel bima kelawan Nabi Ba'asa kelawan yang barang yang bima kelawan sebab enta pada durhaka ya Bani Israel
Wa kanulan ani menisreku ya ataduna iku wong kang padang lewati batas kabeh ya tajawajun tegas lewati batas kabeh ya Bani Israil al hadda ing batasan fil ma'asi ing dalam perkara maksiat. Wa qarrarahu lan bulan balen sapa Gusti Allah ing sebab lapat kafir kufur ditakidi karena naukidakan nguatakan. Innal ladzina amanu kana stune wong-wong akeh amanu kang pada iman ya alladzina bil anbiya iklan pira-pira nabi min qablika ing dalam sedurunge qablu sedurunge Nabi Muhammad walladzina lan wong akeh hadu kang uli pituduh ya salah walladzina lan wong akeh hadu kang tetep ya alladzina agama Yahudi hadu kang tetep agama Yahudi ya alladzina hum utawi iya hadu Yahudi ku al Yahudu iku Yahudi wan Nasara lan Nasara lan wong Nasrani wasabiin lan wong kang sabiin wong agama sobi. Taifatun utawi sabiin iku taifatun iku siji kelompok minal Yahudi saking Yahudi satu golongan sabiin iki wa Nasara siji kelompok saking Nasrani. Jadi sabiin itu segolongan dari Yahudi dan segolongan lagi dari Nasrani, enggak kesana kesini. Man amana utawi sapane wong amana kang iman ya si wong minhum saking ya wong Yahudi ku minum saking tetep wong kang den madkur kang ditutur kabeh Yahudi ya maukah minum saking alladzina hadu wan nasara wasabiin billahi Gusti Allah wal yaumil akhir lan percaya dina akhir fi zamanin nabiyina ing dalam zaman nabi kita wa amila salihan lan ngalakon atau ngamalakan ya al-adzina al-solihan ing amal soleh bisariati kelawan syariat kanjeng Nabi Muhammad palau mangkai kutat kedua man aman ajruhum utawi ganjarana man aman ay sawabu amalin tegese ganjarana pira-pira amale alladzina amalin tegese amale man amana inda rabbim ing dalem sandenge Gusti Allah ing dalem pangerane man amana wala khaufunan orana wadiku maujud alaihim ing atase man amana walahum noranana utawi man amana iku yahjanuna pada susah kabeh ya man amana ru'ya fi dhamiri amana ru'ya den raksa fi dhamiri ing dalem dhamire lapad amana wa amilan lapad amila labdu man apa lafademan wa fi mal ing dan barang ba'dau kang tetep ing dalem sewise mana maknahu apa makna neman maknaha apa makna neman wa id akhadna wadhkur lan nutura sira Muhammad id akhadna ing semangsa-mangsane ngalap isun ing atase mangsane ngalap isun misaqakum ing janjine sira kabeh ahdakum tegese janjin sira kabeh bil amali kelawan amal bima kelawan barang fit Taurati ing tetep ing dalam kitab Taurat wa qad rafa'na wa rafa'na wa qad haletat temen-temen rafa'na ngeluhuraken isun wa rafa'na wa qad rafa'na wa rafa'na wa qad halet temen-temen rafa'na ngeluhuraken isun fauqakum ing duhure ing dalam dhuwure sira kabeh atura ing gunung tur tegasal jabal tegasa gunung aktala nahu tegese hale ngebedol maksudnya membongkar isun hu ing jabal min asli saking ujungnya sumbernya jabal poknya dari pangkalnya jabal alaikum iku tetap ing tata sesira kabeh lama abaituhum tatkalane abaitum tatkalane ngabekan mampang kita aparane lama abaitum qabulaha wa qulna
lamma abaitum lan tatkala nolak ya sira kabeh kabulah ing darimane kitab Taurat wa qulna lan ngucap isun khudhu ma atenakum ngalapa sira kabeh ma ing barang atenakum kang wis paring isun kum ing sira kabeh bikuatin kelawan kekuatan bijidin kelawan teman-teman wa istihadan istihad sungguh-sungguh pada baik berusaha wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun wadhkuru lan eling sira kabeh ma ing barang bi kang tetep ing dalem ma bil amali kelawan amal bi kelawan ma la'allakum menawa sira kabeh tatakuna iku pada wedi sira kabeh annara ing neraka awil ma'asiya tegese pira-pira maksiat summa tawalaitu mangka nuli mengok sira kabeh berpaling sira kabeh aratum tegese berpaling sira kabeh mim ba'di dalika sang sese mengkono ahdun janji al misaki tegese janji ane taati saking taat falaula fadlullah alaikum warahmatuhu falaula mangka lamun ora ana fadlullah utawi fadale Gusti Allah alaikum iku tetep ing atase sira kabeh wa rahmatulan rahmate Gusti Allah lakum kedua sira kabeh bi taubat kelawan taubat aw ta'khir atau ngakhiraken aw ta'khiril adzab tawase ngakhir-akhir atau ngongkone adab mengakhirkan siksa lakum tum minal khosirina mangka yakti ana sira kabeh iku minal khasirina wong kang pada rugi kabeh ai halikina tegese wong kang pada rusak kabeh walaqad alimtumul ladzina tadau wallahu alam bisawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim